Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, Republik bahagia. Itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak sepritane ndi? Saiki zaman reformasi, mula kanca padha-padha ngresuki, nguri-uri kabudayaan Jawi, melu dadi seni penghibur hati. Saiki zaman wis merdeka, mula kanca-kanca padha elinga, padha giat anggone makarya, melu kesenian kanggo hiburan. ngantuk. Sik, tukang dodoknya kayak tinganu. Sik rasa susu. Liar-liar. Atur.
Atur sugeng dumateng kang samya dateng Hampir sandi badan kula wujud jaman malang-malang sampun ngantos samya tilang mangke mudah hatur kula dumateng kang samya mreksa ageng alit kakung putri Satya Muda sedaya yen lepat wonten kawula nyuwun kugeng pangangsa kula niki topeng ireng simo pekala dereng saged totolan uga negara sanyata saged mung lunga sapa ngupados pamupa jiwa milanipun sedaya saya beksa sampun ngantos sami ngala ala kawula nadyan kula rupa ala nanging tansah kanca Najan Allah rupa kula abadi nanging tasih golongane satri sayati sawat samian lapai kesenian warna-warni hamilanipun sedaya kang samya beksa sampun ngantos sami ngala ala mring kawula nadyan kula rupa ala nanging tansah kanca nira Najan Allah rupa kula abadi nanging tasih golongane satri sayati sawat sami lapai kesenian warna-warni sampun cekap kang katos atur kawula mugi samya sekecak nyolenggaira sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane mboten Damar Lilin Damar apa lilin Sapa le? Buyar apa gawe Yo diterus napa semene baen damar apa lilin buyar apa
diterusno apa semene piaen kadang duwe niat ati aja mamang mumpung durung minggat welas iki kliwat digoyang diamar lile digawa ning ati gawe galati suwi kebaran nono kejelasan hang dadi pikiran hati ditakonan ingsun duwe riko ning kanca damar apa lile buyar apa kawit nyawa tekad riko kurang yakin damar apa lile buyar apa kawin diterusno apa mene piae kadang duwe niat ati aja mamang mumpung durung minggat welas iki kliwat kang dadi pikiran hati ditakonan ingsun duwe riko apa trimo kanca damar apa lile buyar apa kawit nyawa tekad riko kurang yakin damar apa lile buyar apa kawit diterusno apa sene piaen kadung durung minggat aja mamang mumpung durung minggat welas iki ilang macane joget klasik tos sing rupane Allah aja ngono-ngono awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati Isra Mi'raj Nabi mila kula iki saged dugi mriki sababan bali kalian warga mriki perlu ara-ara kangge hiburan supaya
Saniki disior jen. Yo. Maju dul, ora semenda-semende dul. Yang goreng. Gerajakan Banyuwangi. Main apa? Ya wis kedaton. Kedaton ati wae. Di minor. Ino. Doni masira hangsun ngadepi mapane kedaton ati hinggal sun gandeng astamu sun diji dadi sisihing hagaku Doni masonan kau janjimu boyong aku nong kedaton atimu penjalukku ojo citra ing janji mung karo aku nanti tekan nepati Doni mas jantung hatiku tresnamu mung lamunan semu jawang kendane semu gawe sang sematiku Tane sun tresno siramu anane abdi mangu tinggal gandengan astaku roce kasetyanku Doni masira kangsun antepi mapake kedaton ati hinggal sun gandeng kastamu sun diji dadi sisi ragaku Doni mason aku janjimu bayar aku nang kedaton hatimu panjalku ojo citra ing janji mung karo aku nanti tekan nepati jantung atiku tresnamu mung lamunan semu jawab endah semu gawe sang sematiku jate sun tresno sliramu anane ati bangku edal gandeng astaku roce kasetyanku Doni masira kang sun
gandeng astemu suara biji dadi sisi rokoku Dimas pengadong hatimu bayang aku nengkadan konatimu panjalukku ojo citra janji mong karo aku nganti tegane pati Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinabi maca erang-erang kaula ingkang miturut agama ayo prakaun sedulur ing mriki bebarengan ramatana maring mirate nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya ayo prakaun muslimin muslimat serta ansolawat tayat padha kiyata anggone menghormat maring mikrate Nabi Muhammad lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kambulan kang padha gelem menghormati maring mikrate Kanjeng Nabi besok kita tumpah koin mati dikejar sarga kalesi halafalina dinaitali islami kudawuwe pangeran agamamu gue Gusti Maha Islam ikutin lakoni tenan ilo ayo proses dulur ing mriki tetap ana kewajiban ayat kesepat ana dalam Quran terdawe pangeran hamila sedulur kang samya priksa mugi kalau tindakno agama Islam kuwe utama iku dadi kewajibannya aduh ngoyak maling ah ora bakal cukup lautan mangsi nukerenda ayumu kaya widadari mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku sayangku sing ayu dhewe purun apa bakal tak usahake ibarate saisi bumi go kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku nek kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir
sayangku. Cerak-cerak yen cerak engkau tak dupa. Ojo cerak-cerak yen cerak engkau tak dupa. Kembang-kembang jeruk disutui. Kembang-kembang jeruk disutui. Aja padha ngantuk yen ngantuk ora tak wehi. Aja padha ngantuk yen ngantuk ora tak wehi. Simo manggala derek dawuhe ulama. Topeng simo manggala derek dawuhe ulama. Ayo Bun, sibuk. Kembang jambu isine telu. Kembang jambu isine telu. Aja mesem guyu yen seneng melu aku. Aja mesem guyu yen seneng melu aku. Cuk cuk cuk. Janjane iki mau salah sapa. Kok nganti sliramu megatake tresno. Ora yono atiku
saiki uripku banget nelongso. Kelingan marang sliramu wong ayu kaya rindu cetru-cetro ning atiku jaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa Nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku rairo yen sliramu citra tinggal kromo milih karo priya liya Can-can-cane iki mau salahe sapa aku ati sliramu bakal tresno ora yono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. aduh wong ayu kong weling kumring sliramu aja teka walasa putra putriku aku ora guna apa turku jiwa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa Janjane iki mau salah sapa kok ati sliramu megatake tresno ora yono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Can-can-cane iki mau salahe sapa kok nganti sliramu magatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso Pasrah karo sing kuwasa. Matur nuwun Bapak Ibu, sampun paripurnane adicara wonten pahargyan siang punika. Dalu punika kepareng kula sakadang nyuwun pangapunten apabila kathah kelepatan, kathah kekirangan anggenipun kawula nderek radi waluh wonten ing kalodhangan pahargyan siang punika. Jaya-jaya kumantara, arep-arep regramen kurang parem sesebae meneh wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu orjene wis wae dipencake Tolib. Ya wis yo. Garingan. Yo. Sampun paripurna
mangala nyuwun mangapura wonten dalu punika caos pakurmatan mugi tikatekno seni iki nyata saking desa simo mangala nyuwun ngapura dumateng